dari Karangasem Lisa Jemblem mungkin ada Atono wah mantap luar biasa penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan duit wani dodol lutut aku njaluk jemblem musa jemblem sing kuwi dik sing kuwi endi masa ngerti dik panjenengan kaya ajeng ya jemblem sepak kebal kuwi aku pengen jemblem kuwi jemblem sing endi jemblem sing kuwi dik pangan sadurunge turu kaya wis ngidap 3 bulan aku iki yang ngidap jam 6